lah ngomong. Ndut-ndut nene piye to? Ngapa nangis kowe? Laura. Masmu ya aku. Hah? Aku tuh masmu. Mas Boba. Aku nang wedok. Nah, lha Mas. Ngopi to, Mas? Laura. Eh. Ngela. Eh. Ngopi teh ya? Kopi? Boten. Kopi apa teh? Mamu. Ora mamu. Aku ora mamu. Wis telu mak piye? He? Nangis. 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 Boten. Kok adake makmu aku kok? Boten. He? Boten. Rono, Derono. Halo, Der bae. Ora nyemung. Pak anu Mas, iki dirikip no pendekar kok ya. Iya. Eh, ini teman sama. Dua bawah. Kasan dua bawah. Waduh. Kancane dikek ya, aku ora gelem paksa ono ra kontenan dhewe ya. Eh, sini men, jere ngelak. Jere ngelak di sini men. Nggo kowe wi khusus wi. Terus. Eh, iki wis, iki kae.